jangan lupa selur subscribe di channel sahabat si official. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel sahabat si official. Acara hari ini adalah nonjok acara mantenan ngasih berkat bersama bapak-bapak ini. Oh, bodyguard saya, guys. Mintine, Pak. Jalan lurus mawon, ngikuti di jalur niki, Mas. Lurus mawon, guys. Nggih. Loh, pawan kok ora dikeki to, Pak? Endi iki to? Nggih, iki sengkal, Mas. Kawan, sekalian ngapunten titip pisan. Pisan iki kok kene ae. Dalem takon ngopi dhisik nggih, kok. Ngopi. Eh, wis terakhir to. Dalam wis terakhir. Tak sik sing budal niki ya. Kan mulih teko kono magrib ora apa-apa to, Dok. Tapi, Bos. Masih teko kono ngasar kan terlihat kan lumrah ae, Mas ya. Ora oleh wong aku melu kok ndedak. Ya, Bun. Ya, Mas Cut. Enggo. Untunge lek Mas Lang. Oh, dalane lur. Kebon-kebonan. Ya, kuwi ditambani apane paping kae nambah 5 meter ae gak anu. Gak gelem. Gelem gak mau. Ora oleh. Alah, ana yo. Tanah 5 meter. Nek takoni wong ki aku ben gawe anu lho. Apa? Peteng ora iso. Belajar elek. Lah, belajar elek yo pasti dilengen aku lho. Oh, tak pikir-pikir aku pengen pawon. Bakal. Maksudnya ini Bet, nggak pawon. Lamun nggak pawon, aku sih perlu beteng barang idul. Karena tak beteng idul seret, aku pada pasan nggak anu pengen tak kayak orang di templo kok i. Aku nggak model kayak gubuk-gubukan, nuna bila. Aku saya bentar lukang toh. Itu pak, jatuh. Iri. Siap. Jalan lur, subscribe lur. Diputer-puter. Ya terjerene gak ana toh? Kene. Kene sebab jawab. Yo kok mulai kok ono. Adam stal carry ayo kiai lho, ora ketal luwe ya. Mung keteng kok ngono. Eh, langit tes. Nek Aspur 12 ngajujo seret durine karetan. Jambu al. Ki lurus, Pak. Mikok kiri kanan. Kiri ya. Siap. Kiri. Jalurnya ten kok koyo tan. Ngene iki. Belok kiri. Mari ngoto kono yo. Ki cewek lur. Ki lene petengan, Mas, kanan jalan, Mas. Petang di, Pak. Petengan iki lho sing kanan jalan iki lho, Mas. Oh. Gerdune listrik. Siap. Ini ta? Eh, iki peni. Oh. Kira kan bangunan tak iki. Niki to, kanan niki to. Oh niku, siap. Antem iki kene. Eh? Antem iki kene. Lah, langsung nih. Uduk to, Pak? Uduk. Lur. Nah, lur. Rapi, lur. Ayo Mas Andre kene. Gas mana? Lu telu wa, Pak Kabul. Oh, enak nih kene iki pelek telu. Iya. Hei. Ngene ngene safari piro ngono? Macem mandi nek anu rame. Telu iki. Ngerane wong e kabeh. Iki dak endi, Pak? Niki etane pura, Mas. Bulurjo. Iya. Iki lurus. Ini gini es blay pura pas sebelah orang siap kanan jalan kuning, Mas, batu kuning, Mas. Oh, pakar kuning. Iya, saya mari tak terni. Lu sampe jam akun berarti. Iya, aku. Jadi Sonil lonjok. Ajudan. Pak Jemadi, Nunu, Tetrami, Budini, para Pak Jemun Imam. Behrur. Tak omongi lur, jadi ini nancok para bapak ini. Beh, sawruh.
nonjo orang lambenan gur gawa kaos ote-ote kaos putih nunggu singlet wah angel ade desek ada desek ada wes mantap eh sangel ngelur saya kini daerah Bulu Rejo omahe apik-apik lur bangunan ini jos-jos meduk sih lur ya, tak meduk sih taruh dulu kahanan langsung saya ini gue panter lur ya lur, omahe apik lur ya lebumah kayak deh, sing apik wis dileboni omahe apik iki. Sudah. Iki Mas apa to? Wah, apik meni. Bu guru, ayo ora. Rondo mati kan. Oh, kok tok wae sampe diun. Oh, rondo berarti. Pensiun. Tapi omah gede sampe dhewean nang nggone. Oh, sama anaknya. Sama anaknya. Puh. Kayak rondo meh gede lho. Semangat. Sopo nae? Agus. Modele nanti. Modele dalam pertumbuhan ini. Tidak cawas sama lur. Tapi cowi itu mulai kesenggelan. Masa aku kalau makan. Nara Jember, pak antara Jember Malang di Palang. Kalau angel mah jauh lebih jeruk ini. Lurus pak. Lurus terus sampai entek mas. Oh siap. Mantep nih ki, mobil off road nih ki, pantere. Tapi teh, tuh tenan mantep loh. Masuk anu ki. Lagi, pari kayak gini ya Deli. Pari modelnya kapan ngono kui pak? Ngomongnya aku tahu obat nih sak, dengi ki. Aku belum cuma 600 pak. Tahu obatnya pingpin tuh ranya kok kui. Dia mobil yang jebule ini ki, obat apa putih? Rapopo enek anu pengamane ngene ya. Santai. Bener nandur sayur ngene iki wis. Cepak wis iki wis. Kadang yo mulai dinongkas. Tekane 8000 sayur iki. Kilo ne. Apa? Sayur.